الرجيم الحج أشهر معلومات wallahu a'lam bimuradi al-haji utawi haji ashurun iku pirang-pirang bulan maklumatun kang den kinawaruhi ay ashurul haji tegese utawi pirang-pirang bulan haji ma'rufatun iku kang den kinawaruhi bainan nasi lam antarane manusia wa iyalan uti ashurul haji Sawal iku bulan Sawal wa Dzulqa'dah lan bulan Dzulqa'dah wa asrul layalin 10 pirang-pirang bengi min Dzulhijjah saking Dzulhijjah ila turudi pajri itu maka mantune pajar yaumana hari dina lebaran hingga Syafi'i nunggu Imam Syafi'i faman farada fihin al-hajja fala rafata wala fusuqa wala jidala fil hajj faman farada mangko disabung farada iku kang marduakan yesung pina ing dalam asul haji al-hajja ing haji fala rafata mangko orang najima iku mujud wala fusuqa lan orang napasek wala jidalana perpadu wabil haji ing dalam waktu haji ay paman awjaba tegese mangkau tisra bongkang ngawajibakan yesung al haji ing haji ala nafsi ngatasi awak yesung di irom kalawan mimiti irom bihina ing dalam asul haji pala jima mangkola jima iku majud wala jalan orang metu an hudu disari saking pirang-pirang batasara birtika bil mahduratika pirang-pirang ngalakoni pirang-pirang perkara kang den haram makan wala hisoma lan orang perpadu mal khodam semertane bujang warif kotilan ontan-ontan atau rombongan dua beri himalan liane khudam lan ripko di ayamil haji dalam pirang-pirang dina haji wa qoreb nukasiran maca saibun nukasir wa abu amrin pala rapsun wala pusukun pala rapasun wala pusukun di ropi lan to dibaca ropa wa tanwin lan tanwin wala jidalun wala jidala bin nasbi wal bakur lan maca sopo bakur wa bakun lan maca sapa bakun ki nanten wal bakun lan utai bakun qara'u iku maca si bakun al kula isa kabeh bin nasbi kalau dibaca nasab wal mana lan utai manane ala hadza ingat saikila iki tafsir layakunan narofasun wala pusukun layakunana orang temenan ropasun apa jima wala pusukun lan orang pasik wala khilafun lan orang nyulayan til haji dalam haji wa dzalika lan utai mengkono layakunanna anak Quraisy satune iku satune kaum Quraisy kanat ikune ya Quraisy teta khalaqa iku nyelayana si Quraisy sair Arab ing sakana pirang-pirang Arab katakipu maka ngadeg katakipu bil masal haram maka ngadeg ya Quraisy bil mas'alil haram kalawan mas'alil haram partakal khilafu mangkal luhur al khilafu apa persulayan bi an umiru oleh tadi perintah ya si Quraisy dia bi ayakiku perintah ngadeg ya si Quraisy bi arafatin kalan tanah arba kasail arab wastadwas dubila ala annan nahya anhu annal manhiyanya manhiyah nahya wasudila lan den puri dalil ala anan nahya opo ing atas satune cegahan anhu saking kut wa iku desi nahyu arafas iku jima wal kusukulan pasek uduna jidal orang perpadu bi kauli kalau pendidikan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man hajja falam yarfas walam yafsuk man utai sabung haji iku haji isung falam yarfus mangkorana jima isung walam yafsuk lan orang pasek isung kharaja mangka metu isung kahayati yaumin kaya tingkah dina waladatuhum mana kapan iman umusa pondok kesiman baina mangka sotani kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yazkur ikor nyebut ya kanjeng Nabi al-jidal ing perpadu wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab wa ma taf'alu min khairin lan utai barang taf'alu kang digawe sira kabeh min khairin saking kebajikan ta sedekah kaya sedekah wa qatar kilmani lan kaya ninggal perkara kang den cegah ya alamullah iku mangkang ngawrehi sing masa Allah taala ya balu tegese
nikmah ya Allah wa ikma wa ya jazilan ngabalas ya Allah bi kalimat khairat jazain kalan becike babalas wa tajawwadulan gawe bekal sira kabeh fa inna khairat jadi mangkasa tene becik-becik bekal at-taqwa ikut takwa tajawwadu tegese gawe bekal sira kabeh bina takwa saking takwa lima adikum kadue pembalikan sira kabeh fa inna mangkasa tene takwa teh khairat jadi ikul becik-becik bekal wa ya lan takwa fi wajibati ikum ninggal perkara kang wajib wa tarkul mahdurati lan ninggal perkara kang haram makan wa yuqalu lan ucapaken opo lapan wa tajawwadu ma ta'isuna bihi lisabarikum wa tajawwadu lan gawe bekal sira kabeh ma ing barang ta'isuna kang urip sira kabeh bikal barang lisabarikum ada lelungan sira kabeh di dunia dalam dunia bena hari jadi maka satune becik-becik bekal ma iku barang tapuku nabi kang nyegah sira kabeh bikal barang wujuh hakum ing nglalahi sira kabeh anis wal saking jajalu ku anfusikum lan awak sira kabeh anidul saking nadoli wa taqulan uli sira kabeh ni ing isulia ulil albab he kang anin akal kang sampurna aidul ukuli tegese kang anin akal kang sampurna laisa alaikum junahun tabtagu fadlan min rabbikum laisa orana alaikum ikut tetep ingata sira kabeh junahun apa dosa an tabtagu enta muri sira kabeh fadlan ing kautamaan min rabbikum saking pangeran sira kabeh laisa alaikum tegese orana alaikum ingata sira kabeh harajun apa dosa fi antat kubilam enta muri sira kabeh rizqon rizki min rabbikum saking pangeran sira kabeh bi tijarati kelawan dagang fil haji ila waktu haji faida apatu maka total balik sira kabeh jatuh tegese balik sira kabeh bin arafatin saking pirang-pirang tanah arafah guru maka pada eling sira kabeh Allah ing Allah taala bi talbiyah tikra maca talbiyah wa tasbih maca tasbih wa tahmid lan maca tahmid wa tahlil maca tahlil indal mas'alil haram ing dalam parak mas'alil haram wa huwa mas'alil haram jabalun iku gunung yakiku alal imamu kan ada kali ngatasi jabal atau mas'alil haram al imamu soko imam wa sumiyah lan pernah opo dan aran ya mas'alil haram padhan wa huwa akhiru hadil Muzdalifah wa sumiyah lan aran ya mas'alil haram padhan ing padhan wa huwa si Masjidil Haram akhiru hadil Muzdalifah ikut tungtung batas Muzdalifah wa qala ba'dul mereka sahabat ulama al mas'al haram huwa ya mas'al haram al Muzdalifah ikut Muzdalifah li anna dzikra ma'mur di kana satana zikir kang den perintah bi kelawan al ma'mur ing daun dan para mas'al haram yahsuliku hasil sidikru akibal idho ifadati lan ngiring-ngiring haji ifadah min arab ifadah min arafatin saking arafah wa madaka illa bil mabit bil Muzdalifah wa madaka lan qoranana mengkono akibal fitoba illa bil mabit angin kalawan mabit bil Muzdalifah wal qurulan para dikir sira kabeh Allah ay Allah kama hadakum kay barang kama hadakum karena arah-arah barang kama hadakum karena arah-arah barang hadakan nuduhakan ya Allah kum ing sira kabeh aile adi hidayah tegese karena arah-arah hidayah ya Allah iya kum ing sira kabeh lima alim dini kadue nurul agamane Allah wa in dan satu ni kelakuan kuntum ana sira kabeh min qabli saking sadurunge hidayah be lan dolin yati iku saking wong kang dolin kabeh wong kang satar kabeh ayo ina kum tabesela satu sira kabeh kuntum ana sira kabeh min qablu hidayah saking sareng hidayah laminal jahil yang iku saking wong kang bodoh kabeh bil iman kalam iman wa ta'ati la ta'at summa fi min haitsu afadna summa fi mangka kari-kari balik sira kabeh min haitsu afadna saking pundi di panggonan kang balik ana saka manusia sumarji tegese kari-kari balik sira kabeh minal Muzdalifah saking Muzdalifah ila mina mari mina qabla tuli samsi ila serenge muncul serenge li rabbi kena arah-arah kalang wa nahrilan nahar kamar jakai barkang balik bin hasaki Muzdalifah Ibrahim sapa Ibrahim wa Ismail bidari kal waktu mengkono waktu alamat jain atas barkang tetapi kalau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kanal arabulan ana sapa Arab dia alladzina nyata wa qawfu kang ada biasa ladina bil Muzdalifah kalau Muzdalifah yarjiun iku pada kembali ya Allah dina tiga mina maring mina badat tulis sabsi lalu sudah betul sengenge wa hadal rute kaul kama tarau kay barang kang milih iman Abu Hafsah pernah tuha wa astaghfirullah lan pada minta hampura sira kabeh Allah ing
Allah bilisan kalawan lisan manu matobat seperti tobat bil qalbi wa huwa lan tobat bil qalbi ayan lima kinta aduhum yesu ala kulli tafsirin ing atas saben-saben PPK minus saking wong pituatilah dalam taat Allah wa ya'zibul ajam yesu ala Allah yak surah ing atas yen ora PPK yesu wong pimain dalam barang ba'du di dalam susun adam wa ya'zibul aja yesu wong di dari kata mengkonon adam tafsila mardotilah ing hasil karidon Allah Ta'ala. Innallaha ghafurur rahim, innallaha satuna Allah ghafur iku kakang ngahampurane lidul mustakbir kode pirang-pirang dosa wong kang hampura rahim untuk kang welas aemun imun tegese ka nikmat ali ngatasé mustakbir wa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadzikrikum abaakum wa idza qadaytum lamma kadal ngarampungaken sira kabeh manasikakum ing pirang-pirang perjalanan ibadah haji sira kabeh Fadhkuru mangka pada zikir sira kabeh Allah ing Allah kala zikrikum kaya eling sira kabeh apa aku ing pirang-pirang nenek moyang sira kabeh wa kanal arabulan wa uni ana sapa wong arab tiap kadal piro dalam sisi rampung minal haji saking haji yakituna pada ngadagia si arab tiap mina kalor mina bainal masjid antara masjid haram wal jabalan gunung payu bali guna malka pada ngabangetakan ya si arab tiap pisanan dalam ngalam ala abaihi ing atas setiap berkaruhuna ya si arab Bidikri manakib inilah menyebut-nyebut manakib ya si Aba lelungguhan bagus manakibnya Wafadol ilhilan pirang-pirang kautamani Aba Pakola Allah mengkangani kasabullah ta'ala hadil ayata ikikliki ayat Faidah koda itu dia Palmana mangkote manane paida paraktum iku lapan paida paraktum mangkatet kelampung sirakabe min ibadatikum saking ibadah sirakabe al-mutalikoti kang cumantel bil haji kalan haji kaan roma itum kain tawis ngabalang sirakabe jumratul akobah jumrah akobah watuftum lan tawab sirakabe wastakartum lan tetapi sirakabe bimina kalan mina fabzalu mangka masrahakan sirakabe juhdahum di kekuatan sirakabe isana ing dalam ngalam Allah ing atas wa zikri na'mahi lan nutur pirang-pirang Allah kama badal tumbai barang kang masrahakan sirakabe juda bumi kapaya sirakabe bisanilah malam ala abaikum ngase pirang-pirang nenek moyang sirakabe bil jahilin di zaman jahiliyah au asad dzikr atau libal kalawan luwih banget apa dzikir au asad atau libal banget dzikron apa dzikir aibal aksir tegese balik tengah kehakan sirakabe dzikron aibal aksaru tegese bal luwih akeh baik kali akeh dzikron apa dzikir min dikri abaikum saking nyebut-nyebut turunan sirakabe di ana sifatil kamal karena saking pirang-pirang sifat kasampurna lillah iku pada Allah Ta'ala baru mutanahiyatin iku orang kato paminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq paminan nasi mangka iku setang saking manusia ayat musyrikin ayat mukminin madu teh wong yaqulu kamu ucap ya siman fil mauqif nang tempat tele ing lapan rabbana atina Hai Allah moga awet to naing kita atina tegas awet to naing kita pitunya dalam dunia ibilan ingonta wa baqara lan sapi wa bunamalan udus wa adida dalam pirang-pirang adid au iman atau pirang-pirang amat wa malan lan pirang-pirang harta wa ma lahu fil akhirat min khalaq lan oranana lahu ikut terperesiman fil akhirat min khalaq utai bagian ay min nasibin tegas utai bagian bil jannati lam surga bi hajihi kawan hajine wong jadi jelema nu muga haji nu umroh main tanah loba duit loba harta aya boga mobil boga imah boga segala majikan opat eta lamun men tadi ditu-kitu di akhirat moal boga bagian di akhirat moal menang jalan haji karena men tanah gitu di dunia aya mental loba papaya ini pemimpinnya berarti baik hati. Eman. Itu sebagian orang, sebagian min litafin. Ada sebagian orang yang hajinya itu umrohnya itu seperti itu tujuannya hayang dunia, hayang dipanggil haji mungkin ya. Sebagian orang tapi wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa minhum lan iku setengah saking manusia
Man utai wong yakul kang ucap Yesu wong ing lapan Rabbana hai pangaran kita atina muga awe Tuhan yang kita pitunya ilmu yang hasanah yang kecil ai ilman tabise hayang ilmu wa ibadatan dan ibadah wa ismatan dan karaksa minadun saking pirang-pirang dosa wa sahadatan dan saksan syahadah wa gonimatan dan gonimah wa sihatan dan sehat wa kafafan dan kecukupan wa taufiqon dan taufik lil khair kebajikan wa bil akhirati hasanatan dan dalam akhirat hasanatan ing kebajikan jannah dan tegesi surga wa na'imah lan kasalan kalimatan jannah wa qina adzaban lan muga ngaraksa Tuhan ing kita ada badar ing siksa neraka itfa tegesi muga nolak Tuhan ana saking kita azab ing siksa ulaika lahum nasibun ulaika utesa budaya nikmat yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah ai alih hadis sifat lahum ikut terboleh ulaik nasibun utai bagian ai hatu terboleh bagian wa fil kang sampurna fil jannah dalam surga namun mentana hayang ilmu manfaat hayang bisa ibadah hayang bisa balik di Mekah hayang karaksa tina dosa hayang diterima syahadatna hayang karaksa izin itu hayang kecukupan dina ibadah diberi taufik hidayah eta insyaallah bakal menang bagian ke di surga tak itu bakal menang kenikmatan surga. Bima saking barang kasa bukan kasa biasi maya kulu robbana ayat min hajihim tegese saking hajine maya kulu robbana artinya wallahu lan uta Allah saril hisab iku kang geus na hisab ayat saril kabul tegese kang geus narimane li doa ibadihi kadue doa kira-kira hamba Allah wal ijabah lan ijabah lan pada ibad wa alimun lan kang urut bi jabi jumlah soalati sailin kalawan gemblengan pirang-pirang takonan atau penjaluke wong kang jaluk kabeh wal qurullah fi ayyamin ma'dudat wal qurun pada zikir sira kabeh Allah ing Allah taala ayat takbir tegese kelan takbir wa tahlil wa tamjid bi ayyamin ma'dudat dina pirang-pirang dina kang den batesi bi ayyamin tasrek tegese dina tasrek asal sakang tetelu paman ta'ajjal fi yaumaini paman mangko sapa ta'ajjal iku kang geglisan Yesus dirujui kalawan balik Yesus ila ahli mari keluargane uang fi yaumaini lemrong dina pada yaumin nahar bilang sesi dina lebaran para Ismail imang ora dosa iku mujud alaina kesiman ditakjili kalawan ngagli sabat man wa man ta'akhara lan uti sapa kang akhirakan Yesus ila yaumi salis mari dina kang kaping 3 hasaro masega malang Yesus ing dalam yaumi salis qabla nuzawal nasul ngelingsir au ba'da uzawal para Ismail mang ora dosa iku mujud alaina kesiman ditakhiri kalawan akhirakan uang pahum mukhayyaruna fi dzalika pahum mangko desiman kabeh mukhayyaruna iku dan kon milih kabeh fi dzalika lamun kono yaumain liman kali wong itako kang gawe rasane siman wana pal ismalan nabi akan isu alis maing dosa liman itako Allah liman kali itako kang mudi isu Allah ing Allah fi haji ing haji ne wong li ana karena satune si wong al mutasaffi fi haji di ana karena satune Allah al mutasaffi iku nyafaatan di haji kan haji ne wong dunaman siwahu orang awang siwa selain Allah wattaqullah lan wadi sirakabe Allah ai intaru tegese wadi sirakabe al ikhlala ing cacat bima tukil barang kang disebut isi barang mil akan saking pirang-pirang hukum wa'lamu annakum ilaihi tusharun wa'lamu lan urwan sirakabe annakum sirakabe ilaihi malik Allah tusariku bakalin kubal sirakabe ayat jaja tukalin balas ala amalikum pirang-pirang amal sirakabe padal kasinun setan kubur wa minan nasi mayyujibu qawluhu bil hayati dunya wa minan nasi lan iku setengah saking manusia man uta yang yujibu kakang ngagawa kakang siman kain sira qawluhu apa utun si wong bil hayati dunya kalipan dunya ay wa minan nasi tegese iki saking manusia man uta wong yu azim kang agung ikol di dalam hati sira kalamu apa kalamu wong indah ma ya takalam nalikane barang ya takalam kang rasane wong ditolbi masuk dunya karena mulai kamaslahatan dunya wala si wong al ahnas iku mang ahnas bin surah As-Sakobi kang bangsa Sakobi wa ismu lan uti ngarane Ahnas bin Suraik Ubay iku mang Ubay kana anaya si Ahnas munafikon iku munafik Hasanul alaniyati kang becik dohir wa khobasul abatini kang jember batin dohir mah bagus katingalina doang
suki badung ulama sing horeng jero nama tungau ieu kelakuan Mang Akhnas bin Sulaim munafik. Wa yusidullah lan gawe saksi nyaksiakeun ieu si iman teh Allah alama ing atase barang fi qalbi lam atine si wong. Painal Akhnas mangsa teh Mang Akhnas hadakan iki akbala iku madhab di Akhnas ila Nabi paring Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azharo lan nembongaken ya Akhnas al-Islam wa Islam wa khalafa lan nyulayaan ya si Akhnas billahi kalam Allah. Annahu satin Akhnas yuhibbuhu iku ngaku-ngaku demen ya Akhnas wa Nabi wa yatabi'u lan nganut ya Akhnas wa Nabi istiri ing dalam rahasia wa yatajamal wa yahtamilu annahu ayakul annahu yakul Allahu yasadu wa yahtamilu annahu lan ihtimal annahu persatin Akhnas yakul iku ngucap ya Akhnas ing lapan Allahu yasadu mangkote Allah yasadu iku nyaksani Allah bi annal amra kala sabene perkara kama kultu iku kaya barang kamu ucap isu pada istishadun billah mangkote kaul iku murnyaksiakeun billah kawan Allah walaysa biyaminin lan orang ana yaqul biyamin iku kalau sumpah wa qara'a ibnu muhaisin ing lapan yashhadullah bi fatil ya wal ha wal makna ya'lamullah min qalbihi wa rusab Allah min qalbi saking atene man yaqul khilafa ma alharahu ing sulaine barang alharu kang adonya kan yesi wong ing barang wa huwa aladul khisam wa si wong aladul khisam iku kang banget madoni. Kala kota dengan dikasaba kota dah sadidul qaswa iku kang banget atose bi masyiatillah ing maksiat Allah. Jadalul batil jadalah madon yasiman bil batil kal batil. Jadlun bil batil alimul lisan. Kang madoni kalawan batil alimul lisan kang weruh lisan jahilul amal kang bodoh amal. Wa qala Sudi ngalika sapa Imam Sudi awajal khisam ngabengkokaken dia si uang teh al khisam ing perpaduan wa idza tawalla sa'afil ardi yusidu fiha wa idza tawalla tatalami wa yasi uang dia fil ardi lamu ka sa'amang kamu laku yasi uang fil ardi lamu ka bumi liap sidu yusida dalam pernyataan ngaruksak yasi uang dia pelam ard wa idza ansara pada kala budaya yasi uang teh indika saking sira Muhammad istahada maka teman-teman yasi uang fi iko kita ilan dibakan peperangan biayuki al-ikhtilaf dan dibakan yesu al-ikhtilaf yang perebutan dan nas wa yufari qalan misah yasiman kalimat tahu ing kalimah yasin nas wa yu'addi ila annahu yatabarra'u ba'duhum min ba'd lan nekaaken yesi wong teh ila annahu mari satene kalakuan yatabarra'u ba'duhum min ba'din lubar nerima lubar ba'duhum sapa setengah nas min ba'din saking setengah payaqau paul maka mengatakan yasiman al arham ing sana wa yasfaqul ngesoakan yasiman adima ing gede wa yulikal harsalan naruksak yasiman al harsa ing pegagan pertanian aizar tegese pepelakan bil ihra kalawan ngabeuleum wa naslalan turunan al hayawan tegese hayawan bil qatli matani bainal Ahnas mangkasatan si Ahnas laman soroka waktune budaya si Ahnas bin Badrin saking perang Badar maro bi Bani Jahro liwat di Ahnas bi Bani Jahro kelan Bani Jahro wa kana lan ana bainahu iku terbilang antarane Bani Jahro wa baina Sakif lan antara Bani Sakif husumatun apa permusuhan Pabayata maka nginepaken ya Ahnas hum ing Bani Jahro lan Bani Sakif lelan ing lamiji bengi pahroko maka ngobong ya Ahnas jar aruk ing pepelakane Bani Jahro wa ahlak kala ngaruk sapi si Ahnas mawasihim ing pirang-pirang ingon-ingone Bani Jahro wallahu la yuhibbul fasad dan uti Allah la yuhibbu ikur daman ya Allah al-fasad dari karuksakan ayla yaruk untuk seorang ridho ya Allah bi kelawan fasad wa idza qila lahu taqillaha akhadhatul izzatu bil ism wa idza qila lahu telah diucapkan lahu pada si manta dari kal insan tegese kelima perempuan manusia mang Ahnas ittaqi wa dusira kabeh sira Allah ing Allah
pipi likan dan pegawai sirah akhodatul izzatu mangkal tumerak puting man atau anas al izzatu opo kaluhuran bil ismi kelawan dosa ayla jimau tegese tetepui si insan atakabur opo takabur al hasil kang hasil bil ismi kelawan dosa aladzi fi qalbi kang ana ing dalam atine si insan baina takabur maka takabur inna ma hasala iku ang hasil si takabur bisa bima fi qalbi kalau sebab barang fi qalbi dalam atine si insan minal kufri saking kufur wal jahlilan bodoh wa ada min nadrilan orang ningali fil dalaili ka pirang-pirang dalil Pahas buhu jahannam mangkau tekang nyukup si insan jahannam iku jahannam ay kapi tegese tekang nyukup si man te jahannam iku jahannam jajaan lahu kenapa balas lahu si insan wa adaban lan siksa wala bisal mihad lan yakti utai saala alane nggon pembalikan huaya jahannam ay labisal mustaqir tegese labisal mustaqir yakti utai saala alane nggon tetap hiya termaksus bil madinah hiya utai jahannam wa minan nasi may yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wa minan nasi lan iku setengah saking manusia man uti wong yasri kang tuku yesu wong ayas tari tegese tuku yesu wong nafsu awak yesu wong bimali kalau hartanya wong ibtigha'a mardatillah karena ngarep-ngarep karidon Allah taala Ruya dan riwayatan an Ibnu Abbas Ibnu Abbas anna hadil ayat satuna itu ayat nujilat ikulen turunkan hadil ayat bi Suhaib bin Sinan ing dalam ki Suhaib bin Sinan maula Abdullah keperdikan ki Abdullah bin Jum'an wa bi Ammar bin Yasar lan dalam ki Ammar bin Yasar wa bi Sumayyah lan dalam Sumayyah ummuhunya wa ummihinya tanah empoke Ammar wa bi Yasar lan dalam ki Yasar abihi nyatane bapane si Ammar Wafi Bilal lan ilam si Bilal maula Abi Bakar nyatanya keperdikan Abi Bakar. Wafi Khobab lan ilam ki Khobab bin Arad. Wafi Abi Dar lan ilam Abi Dar. Wafi Abis lan ilam Abis maula Khuwaitib nyatanya keperdikan ki Khuwaitib. Akhodahum tumerap atau ngalabhum ing kabe al musyrikun sapa musyrik kabe. Fa'adabu mangkanyik saya si musyrikun hum ing kabe. Pak Mas Suhaib mangkana penutai Suhaib pakola iku mangkana ngucap ya Suhaib beli ahli makata kode ahli Mekah ini setenisun sehun kabir iku aki-aki kang tua wali malun dan iku tekulisun malun utai harta wa mataulan harta banda wa ana lan utai sun utikum iku ngalehakan isun kumisira kabir maling harta banda isun wa matailan harta banda isun wastahilan tuku isun ikum saking sira kabir dini ing agama isun para tu makarito ya si musyrikun min husakin Suhaib bidalika kelan mengkon-mengkon wa ana utikum malik wa khallan mujulakan ya musyrikun sabilahu ing dadalane Suhaib pansarapa maka budal ya Suhaib ila Madinah maring Madinah panujirat maka diaturakan hadil ayat wa belati ayat wa inda dukhuli Suhaib lan ila nalikana manjingnya Suhaib al-Madinah di Madinah lakiyahu Abu Bakr nemu ing Suhaib Abu Bakar sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu pakola mangkang ngucap Abu Bakar Robaha bayuka ya Aba Yahya oleh bati bayuka opo jual beli sirah ya Aba Yahya ya Aba Yahya pakola mangkang ngucap Suhaib wa madaka lagi kopo te mengkon Robaha pakola mangkang ngucap Abu Bakar anjalallah ulah mungkir sirah Anjalallah seluruhnya tersabwa pika ilah awak sirah Qur'an ing Qur'an wa qoro'alan maca ya Abu Bakar alaihi maca Suhaib hadil ayata ing ikiliki ayat wa minan nasi may yashri nafsahu batiqo amardatillah wa ma Khobab anak penutiki Khobab bin Arad wa Abu Dar lan Abu Dar pakon Paro, mak iku mang teman-teman kabur ya Khobab lan Abu Dar. Wa ataya lan teka ya Khobab lan Abu Dar al Madinah ta ing Madinah. Wa ma Sumayyah ana penutai Sumayyah. Parubitat baina ba'iraini iku mang dan cancang ya Sumayyah baina ba'iraini lam antara onta loro. Sumak putilat maka kere-keren paten ya Sumayyah.
Waktu tilayasa lan den patene sapa kiasan wa amal mabur lan ana perutesa kakarine paktu iku paktu maka aweh ya bakun bisa babil adab kelar sebab siksa pak doma aradal musyrikun ing sebagian barang aradal musyrikun kang repa sapa musyrik kabeh pataroku maka ninggal ya si musyrikun atau paturiku maka den tinggal ya bakun. Wallahu lan uti Allah raufun iku kang maulas bil ibad kal ibad alladzina nyateu akeh kutilu kang den qatalu kang peperangan ya silladini bimakata ila Mekah nyatanya Abi Ammar wa ummihi lan boke Abi Ammar wa barihi malan diane Abi Ammar lan ummi diana karena satun Allah Ta'ala arsada iku nuduhakan ya Allah imkum ing ibad lima kali barang pinglang barang ribahu terin Allah ya الذين آمنوا ادخلوا بالسلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان